Aku mangan ranjalo kowe, sing ngopeni aku tuh kowe. Urusono uripmu dewe-dewe. Ranjaluk kowe sing openi aku tuh kowe urusono uripmu dewe-dewe. Urusanmu melu-melu permasalahanku. Apa kowe pancen rasa nek kowe bener dewe, kowe sing apik dewe, wani iki kanca-kancane. Jenenge jaman edan, salah bener dadi omongan. Padahal sifate dewe rong mesti karuan. Aku mangan ranjalo kowe sing ngopen aku tuh kowe. Raneng kono raneng kene anane dirasani, lakon bener lakon kleru kabeh do disengiti. Dising tonggo dising konco jebulane mung podo, kabeh sing tak lakoni tetep do dianggep olo. Ayo coba dandan nono uripmu dewe-dewe, ayo coba benah nono sifat elekmu dewe-dewe. Rasa mikir elek di tonggo lan konco-konco ne, konco ngeroso ne awak paling bener dewe. Ayo ndang didandani, koreksi diri sendiri. Urip luwe becek saling melengkapi. Oke, Nindra Rajat, Mas Bro. Jaman edan, salah bener dadi omongan. Padahal sifat dewe rung mesti karuan. Yo, aku mangan ranjalo kowe, sing ngopeni aku tuh kowe. Urusono uripmu dewe-dewe. Jaman edan wis jaman edan, salah bener dadi omongan. Padahal sifat dewe rung mesti karuan. Aku mangan ranjalo kowe, sing ngopeni aku tuh kowe. Urusono uripmu dewe-dewe. Urusono uripmu dewe-dewe. Yes.
paras cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Hanya
hanya celaka. Sendiri.
Kiai Bro Rashid. Jalo lebih mending aku sing ngalih yen uwes mati rasa endang ngomong apa tenyongo katresnanmu Sleep.
Yai Production.
dititipke. Salam tresno aku ning sampeyan, Mas. Tak tampa kasih bunga ing ati. Yeay production. Jangan lupa panggonanmu.
kaya rembulane wengi sing tak lamun saben arep mapang turu. Kakang Mas Arya. Mbak Yeni lho. Ya udah aja. Sahangan teni setyo rajang kalenging ati angen-angen tumawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti teka muduh yayi wong ayu ake nyada neng sandengku nyawang manis esamu kawe larame rasaku tentreming atiku hai wong bakat tresnamu production.
sifatmu saiki wis beto. Kowe ninggalke aku mantenke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Oh,
Jackson. Sing lagi perjuang
Lintang
Thank you.
kerja memong turut talan muko iso mulia ke derajate keluarga Pak Ibu rekasane krawat aku kan dikede jen kadah luputku kula nyuwun pangestu. Yai Production. Omahku gede projo yen udan bledek bapak kerja yen mung ana proyek biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dino iso mangan saiki aku wis gede iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso nyusake pak ibuke dapurane saiki aku wis kerja senajan urip ora koso ikhlas bekti kanggo Jangan lupa like,
mergo kahanane susah weling papa dadi wong sing kenal. Oh, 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 oh
mereka.